Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anakku sing tak tresnani, ing mriki ketemu maneh nggih kalih Bu Guru. Piye cah kabare? Sehat kabeh nggih? Bapak Ibu nggih sami sehat? Alhamdulillah. Nadyana pandemi, anak-anakku mugi tansah diparingi sehat dening Gusti Allah. Amin. Anak-anakku, ing wektu iki wis kenal karo Bu Guru dereng? Nek dereng, ayo kenalan sik nggih. Asmane Bu Guru, Bu Indar Kusrini SPD SD saka ing SD Negeri Loro Purwantara, Kecamatan Purwantara, nggih. SD Negeri 2, ngoten nggih. SD Negeri 2 Purwantara, Kecamatan Purwantara. Nggih. Terus ing wektu iki Bu Guru arep ngajak kowe kabeh sinau nembang maca pat cah. Tembang maca pat ing wektu iki mengko sing arep disinau bareng yaiku tembang maca pat Islami nggih, sing dadi materi mapsi saben lomba ing kabupaten, mungkin kecamatan kabupaten, sing juara lanjut terus ing tingkat provinsi. Ngono ya cah. Muga-muga mengko bocah-bocah iso sinau bareng, enek ngomah disinau terus, buka channel YouTube iki nggih. Materine ana loro cah. Sing kapisan materi wajib putri, yaiku tembang maca pat Dandang Gula, Panglipur turu lare, larase pelok padet 6. Lan sing kaping pindho mengko tembang pilihan yaiku tembang maca pat Kinanti Wantah, larase slindro padet 9. Piye cah? Pun siap? Nggih. Kudu digatekne sik nggih. Tembang maca pat kuwi ana paugerane yaiku sing pertama pupuh, sing kaping loro padha. Lah mengko cah ing tembang sing bakalan disinau sak tembange ana 2 padha nggih. Dandang Gula ya 2 padha, Kinanti Wantah nggih 2 padha. Guru gotrane Dandang Gula kuwi sak padha ana 10 gotra, tembang Kinanti ana 6 gotra. Guru lagune lan guru wilangan mengko iso disinau sambi pas nembang. Ngoten ya cah ya. Pun siap. Saiki sing pertama sing disinau tembang maca pat Dandang Gula, laras pelok padet 6. Siap? Oke. Digatekne titi larase sik nggih cah. Dandang Gula Panglipur turu lare, laras pelok padet 6. Nem cirolu nem cirororo cimonemolu lumonem nem nem nem
Ya iku wau cah titilarase tembang mocopat dandang gula panglipur turu lare laras pelok patet 6. Titilaras nggih. Sak banjure ayo padha sinau nembang cakepane. Cakepane iki apa to cah? Cakepan kuwi ya iku nek kowe padha ngerti lagu jaman saiki, dalan liyane, tatu lan sak panunggalane kuwi diarani lirik utawa syair. Tapi ana ing tembang mocopat kuwi ora diarani ngoten niku, tapi diarani cakepan. Aja kleru nggih. Mengke nek pun mulai sekolah sok ben wis ora ngarani syair utawa lirik, nek pas nembangne mocopat nggih mboten ora entuk. Cakepane ngoten nggih anak-anak nggih, bocah-bocah. Yo, sakniki Bu Guru sadurunge nembang bareng, ayo disinau sik. Nek nembang mocopat kuwi diitung guru wilangane sik tiap saben gotrone ya, Cah. Contone tuladhane nggih, tuladhane ana ing gotra pisan, gotra sing nomor 1. Ingkang kamot, ayo diitung. Ingkang kamot ing surat Al-Asri ana 10 wandane, berarti mengko cah syarate iso njupuk nafas utawa andekan kuwi siji. Wandane nggih, wandane kuwi ora apa luweh saka 8 nggih sah, luweh saka 8 wandane. Berarti nek 10 iso mandek, andekan jenenge nggih. Lah mandeke enten pundi Bu? Mandeke ana ing wanda 4 ngarep. Coba dijajal sik. Ingkang kamot. Oh wis ngemot isi, wis enak artine. Tegese apa? Tegese mengko mesti kowe kabeh nemoni wanda, petang wanda ngarep tapi ora enek artine. Nek dipedhot kuwi berarti mboten oleh. Mending medhot 3 ngarep. Nggih. Ning nek 4 medhot ngarep kuwi oleh. Nggih, angsal. Contone pareng nggih, pareng medhot pareng nggih. Nek Bapak Ibu mesti pareng nggih. Ya ingkang kamot, ayo dipraktekne nggih. Saiki genti cakepane. Mau sepira mau? 6 cirolu. Ngono ya Cah semono. 6 hing. Nah, ngoten. Ya. 1 kali 3. Ingkang kamot mandek sedila ing surat Al-Asri surat ingkang
kaping 103 mong telung ayat cacahe kapisan tegesipun niki mboten pareng mandeg sak nafas nggih. Bacot gotra ngisore. Demi waktu utawi wanci mangkono wertinira wigatining wektu datan ngomongake asar ajining wektu mandek sedila yakti tanpa upami gotra keri dhewe sing rada semeleh nggih. Ya kang si tanpa guna nek semeleh niku tandane wis pungkasan. Ananging ing materi macapat iki dandang gula ana rong pada nggih cah. Rong pada kuwi tegese rong bait nek sing kulinane ning bahasa Indonesia kae nggih. Kados sing ngasta Bu Guru, sing mucal Bu Guru ning kelas kae 2 bait. Nah nek niki kalih pada. Sakniki pada sing keloro. Berarti cakepan sing eneng ngisor-ngisor kuwi nggih cah ya. Nggih, sing enten ngandhape niku nggih. Mau ingkang kamot saiki diawiti dene jarwane. Lah niki mau nek medhot petang wanda oleh soale ingkang kamot. Lah nek sing niki cah gotra padha kaping kalih ora oleh dene jarwa kudu nganggo ne. Dadi medhote eneng ne. Nggih. Contone iki contoh sik di 6 sik baleni kan ora lali ting-tingane nggih. 6 si semonten dene jarwane. Nah, ora entuk dene jarwane mboten angsal. Soale dene jarwane kuwi dene artine nggih, dene tegese. Yo 6 sirolu dene jarwane ayat kaping 2 sayaktine manungsa menika padha kapitunan kabeh dene ayat katelu
wong kang padha mukmin lan ngamal soleh sarta gelem suka pemot lengkine lingan ingkang hak lan weh pemot netepi sabar sayekti gatra pungkasan sing semeleh wus purna jarwanira. Bocah-bocah sing Bu Guru tresnani mau wis sinau bareng Bu Guru nggih nembang materi wajib maca pat mapsi dandang gula panglipur turu lare laras pelok patet 6 ing biasane kuwi kanggo materi wajib putri. Ana bocah-bocah Bu Guru pun rampung oleh mulang tembang maca pat materi mapsi. Lah, tapi Bu Guru ananging Bu Guru duwe arepan nggih. Muga-muga kowe kabeh mengko sakwise latihan bareng karo Bu Guru, kowe iso nembang maca pat dandang gula nggih sing kanthi bener sesuai karo titilarase. Nggih. Terus mengko nek kowe wis iso latihan gegladen ana ngomah sok mben nek pun diparengne tatap muka, pembelajaran tatap muka lan wis mulai iso di anakake lomba mapsi, bocah-bocah arepane Bu Guru wis iso latihan dhewe, sok ditunjuk didhawuhi Bu Guru Pak Guru pun siap. Nggih, kula siap Pak, Bu. Kula pun latihan kalih Bu Endar, ngoten nggih? Dadi sok ora gur tingkat kecamatan, engko nek latihanmu wis iso diwiwiti saka saiki sok iso maju tingkat provinsi. Nggih. Pun ngono nggih Cah. Arepane Bu Guru kuwi mau. Pesene Bu Guru jek enek loro. Napa melih lho Bu? Sing kapisan anak-anak tetep patuh taat karo protokol kesehatan nggih. 3M pun nek niku bocah-bocah wis padha pinter. Sing kaping loro sing durung jempol channel iki nggih nek basa Inggrise ke Cah YouTube kae like ngoten nggih artine seneng. Nek seneng kan diacungi jempol engko tinggal mencet tondo jempol terus subscribe nggih bahasa Inggris subscribe. Engko kowe gen iso entuk pengumuman pemberitahuan sing terbaru. Ngoten nggih, sing terupdate saka channel iki. Terus sing kaping 3 share. Kuwi artine bagekno. Ngoten nggih? Pun pesene Bu Guru kuwi wae Cah. Pun matur nuwun Bu Guru nggih. Nyuwun pangapura ewadene Bu Guru wau enek klerune, enek salahe tapi insyaallah tujuane Bu Guru sae. Ngoten nggih? Salam katur Bapak Ibu saking Bu Endar, cekap semanten. Pinanggihan malih sanes wekdal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.